Sampure Cahayu. Monggo, Bacan, bareng sampur malis monggo. Oke.
matur suwun Mbah Marjan. Nah, luar biasa. Okay. Dengan suara khasnya. Ya, Mas Dame monggo didum wektune monggo Mas Dame. Mari ngono nakone geser nang dulur dungu. Ingkang wonten wingking mriku Pak Slamet, Mbah Rigan barang kersa ndak mriki lho. Punteng mriku mawon jenengan nyuwun lelagon semonggo. Ayo. Pak RW. Endi ta Pak RW iki? Niki wau kebo gering. Alah kebo gering meng enek ora? Ah liyane ae mbok kucing-kucing. Niki wau kan suwunane Mboten kagungan nyuwun pangapunten. Bu Adelin. Nggih. Lintune Bu. Bu Lin. Lintune kebo gering apa Bu? Apa Bu? Bu Lin nek tingak-tinguk ora ngerti sampeyan gaya Mas. Iya, nganu Bu Adelin. Alah, ora ngerti kae ora nyuwun. Sampean dhewe kuwi lho. Lah iya. Lah iya. Yo saiki Lagu sing umum kebo gering wis malah mati. kumpul kebo Lin, Budelin. Kumpul kebo ya wis ora saiki, wis ijapan. Malah dilolone kowe kok. Sing umum ya. Yo, apa? Loro Jonggrang. Kayak kaya wis dinyanyi. Ora masalah to. Oh, ya. Yo wis, yo. Wis, dibuntel ruwapet tapi kok ngene. Heeh, ya wis. Tekone Pak Subur lah omong mau. Ya. Si. Sampun nyawer niki wau pun aman. Oke, yo, Loro Jonggrang kaya ngapa? Ayo Kang. Loro Jonggrang yo. Ayo Kang, joget. So! Demen nyanyi, sampe tak dongake nanggap. So! Loro Jonggrang kowe pancen ayu aku nandang kasmaran waspada prajuritmu kalah perang mula kowe kajuan Loro Jonggrang kowe pancen ayu aku nandang kasmaran waspada no prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyo Obat-obat kowe wanita sing paling hebat apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu